kira ora tumbas ya pakakno sapi. Iya, Bang. Hah? Ya, sampean sing nek wingi tak telepone kok. Iya, Telepon aku nek kok. ya turu. Lah piye ngaten wis ndut barang wis tuwa, wis wae. Manen dang urung tok bakul. Ya iki lokasine iki ya kurang luwih iki sekitar kisaran 2 hektar lah. Tak hubungi mau iki barangnya kesampean hubungi. Ya 2 hektar. Lah iki jaluk iki 50 Bos. 50 itu gambar cakil ta apa? Lah saiki ngaten ini wong ape pisangan kan ya cocok kan Bos. Kira-kira kok nak 50 itu kok 17 no lho. Ya 2 hektar Bos. Telo iki pasarane ya mbiuk bos. Ya aku nawes tuh. Lah misale aku kok gak amin jaluk ku malah ngono. Pulau tak lemah ta apa? Gak apa-apa nak terima 3 hektar ngono. Pulau ae ya. Nah 30 ya 2 hektar. Lebih piro jane aku Wis kok wis tak. Iya sekarang sampean iki nak wani ya. Aku langsung njaluk Banjer. Ya nak ono ya sing rada luwung ngono lho, banjer. Nah, kena ngejajan. perang iki aku terkenal bahasa wani kan. Tak mono ya. Ya wis. Tak DP 500 ya. Nomor 500 Bos, gak ono. Santai ya. Wes saiki urusan gampang bos kok, wis percaya aku kok. Ya terus kok mau 500 iki jajan tok apa? Elek wes tung blenger tak penol bakone tak grubake kemalanan. Jenenge panjer yo. Tak mono yo pantes kok. Ya wis ngono ya. Deal. Ya, iki ya. Oke. Wes ya, aku tak balik sik. Deal ya. Ya. Deal ya. Oke. Ya, tak beli jajan sik iki. Hati-hati. Ya. Rugi ndokku teragati. Ragat keutangan. Kosilan utang gede rentenir duit bank. Ya alhamdulillah telane. Tandurane ketok apik ayem mati. Tapi sing tengah kok rada berubah yo. Ora apik iki. Ya alhamdulillah paringi